Baik, yang jelas masih kembali hadir untuk Bajang Kopla, kembali wangsul Made in Wonogiri, Eti Jus ya Mbak Eti, boleh ya nanti, tidak apa-apa ya penyanyi rodok mriki mboten masalah ya ya ke sana ya ke sini, yang jelas bahwa hiburan kita menghibur itu adalah ibadah ya. Kurang puas bisa belanja kasetnya Bajang Kopla, sudah berpuluh-puluh album dan juga sudah merajai khusus di Indonesia ya. Kemarin dari Jambi, Pekanbaru, dan juga dari Palembang, tempatnya di Asrama Haji Palembang ya. Oke, mungkin ada permintaan? Sebuah permintaan. Ya. Tahu layar kanggo konco-konco ing kampung lan remaja-remaja dari Jakarta. Oke ya. Tentunya kami mengucapkan, mendoakan perantau di Jakarta selalu sehat, amin, rezeki lancar, halal dan barokah. Perahu layar dengan rupanya kalau seorang itu kurang etis. Iya. Seharusnya harus ada temennya. Ada temennya. Ya, siji, loro, telu, papat. Terkecuali diajeng Rora Ayu nona sebelah. Ya. Liane maju mriki. Ya, perahu layar, Mas. Ya, terima kasih. Nah, cetok. Piro, Mas? Wes beres. Ya, Mbak ya, monggo. Jiro Lupat, jadi 5 yang hadir. Silakan. Untuk joget kami silakan karena tempatnya lokasi ini yang sudah dipersiapkan dari panitia. Monggo. Ya kanca neng dhisik gembira, alera-plera banyune segara. Liya numpak perahu layar ing dina Minggu kepari wisata. Gimana? Puas beten? Sip beten? Inilah campur sari Bajang Kopla Selo Kiri. Dan sekaligus siapakah pimpinannya? Malam ini langsung nyanyi dan langsung itu judulnya Bajang Kopla Jus Dados. Ya. Eja. Monggo
sing ora bisa ilang. Padang koplak selo kiri pancen ngangeni Dipalana upamane mas aja ngecek sampeyan jaga wes kecantol seminggu sing tak sayang jare lurek mas wiwit dhisik sampeyan senenge rayu nalika arep gegete tutanganku ngapa kepethuk kowe kok aku tadi asik yo bajang goblok yo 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 ora rugi lehku sunat duwe bojo ayu anake wong pekat ijo lenggonku tirakan atus kembang saben kemis malam Jumat Kumbung bacang koplak selo kiri talak-talak mripatku pancen ngangeni diutang kala saka bangunan ade wis kecantol geget utu tanganku apa kepethuk kowe kok aku tadi kentel ya kali ini kembali hadir penyanyi pun ingkang sampun dipun resmekaken Mbak Resmi resmi hey hey wonten dawuh menapa Kang Mas Kentus? Seliliten. Liliten. Barang kakean ora tak jukil iki balah jebule sing keneki Laos. Hah? Laos? Ya pejamu lho Kang Mas. Wong iri. Sajak sentimen karo panjenengan lho. Nggih Mbak Resmi. Pripun? Monggo niki mundi dawuh kala wonten pamundutan saking menapa menika? Jakarta. Nggih.
Saking keluarga Jakarta. Nggih, niki pun aturaken sambel kemangi riyin. Nggih. Yen ajan iki sing diciptakke iki wis Sapa lho, ninggal Mas? lagi 3 sasi. Sapa lho, Mas? Supali. Tenan? Iki dagelane TVRI Surabaya 3 sasi lah, gak ono ning aku yo nderek ninggalake bela sungkawa ya, kenang-kenangan Kang Mas. sambel kemangi Oh, iki. ngono sih. Menika kaaturaken lajeng kemawon. Inggih. Selak bubar. Dereng. Urung. Rencananipun jam 3. Jam 3. Nggih. Mancala dhewe. Mancala dhewe. Monggo Mas kaaturaken sambel kemangi. Nggih. Panyuwunan saking keluarga Jakarta. Sugeng midhangetaken. Jangan asal sambil kemangi mangane bubarnya begawe senadyan lawuh tepeng dan sehat Koprak kok ngliteng dhewe nadyan manggon ana desa nyatane ayem patra kopong aku trimo atone pokok seger waras ayamku lompok kagone kati sama pipit ratu mangan sak pendinane sego sambel kemangi. Enak opo urip ana donya Nawake ora kuasa urip bisa manyo Segapa nyambet gawe ojo lali gosine Mas Koki. Enak loh Mas. Apa Mbak? Nyambel, Nambel apa? nyambel kemangi. Rasane piye ta? Seger banget loh Mas. Aku ya urung ngeroh. Coba rasakno loh Mas. Ndi? Coba kaya ngene loh Mas. Nggih. Rasakno kepiye lho sambele ngono aku? Kok rada semu kecut ngono kuwi. Kecut. Heeh. Oh, kakean asem. Ya ditambahi moto-moto. Coba nek kaya ngene, coba rasakno. Wah, cocok iki. Apa piye-piye rasane? Rada kasinan sithik. Kasinan Didik, jaluk kawin kuwi. Jaluk kawin. Aku bar kawin kok. Bar kawin? Heeh. Ping pindho? Pisan. Oh, pisan. Karo sapa ta, Mas? Hah? Karo sapa lho? Karo apa to, Mas? Kawin kok karo apa? karo Nana. Piye-piye? Coba aku tak ngrasake coba kaya apa? Hah? Coba sambel. Rasakno lho Mas Kentus. Wah. Piye lho Mas Kentus? Telek.
Heh? Sambel kok telek gitu. Sambel kok telek iki lho. Ah. Jangan sambele kamangin mangane koparnya gawe senetian lawo tepe nek sehat Yo. Iki Mas Gogi ada campur sari dan juga ada dangdut. Nah, iki rodok dikayengke adalah Nana karo anak lanang. Pripun nek niki kula tawake jambu alas. Cocok nggih? Cocok. Nah, ini mohon dengan hormat penyanyi Mbak Nana karo anak lanang Haris nanti mriko. Mergo sing mirsani wonten ing wonten Jawi. Syuting maju sana kameramennya. Ya. Rodok rono yes. Sini penontonnya sini coba ben ketok. Semoga berkenan di hati hadirin tamu yang berbahagia. Bersama kami dan saya presenter Agus Kentus mengucapkan minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Campur sari pacang koplak, best of the best memang untuk Anda. Dan kali ini tentunya kami tawarkan bapak-bapak yang hadir atau pemirsa penonton yang berbahagia ngeresake lagune nopo. Nah, masa lalu pertama untuk yang berikut Jakarta apa? Sodrun itu wis gak lali lagu Sodrun. Hargai aku nyuwun pira Mas. Gitu lho lanang hadir matur nuwun ya. Salam sejahtera untuk Anda semuanya, salam kompak dan seluruh warga tadi saya lihat ya, matur nuwun sekali. Le anakku lanang Haris sing gerang tempuk gerang ngono. Ra urung gerang tempuk cilik-cilik ini ki mung ngareken ngreketi donya tok. Ayo le kene le. Ah ngene anakku kene. Ah wis awake dhewe karo sebloh wae. Lah wis ngono wae. Iya. Yo.
Rondo. Sliramu wis tak aturi ojo sing tresno welas sejati pungkasane sliramu digawe lara ora wurung saiki dadi rondo sokor tresno welas sejati rasane sliramu digawe lara ora wurung saiki dadi rondo perlu diketuni janjiku biyen aku sagung ngenteni kowe lan aku muga dadi jodone ra kena prawane tak enteni randane ora nyono sampeyan sabar ngenteni ing ati tresnamu selesai suci Sido Rondo. Pamundhut sampun menaturaken